Ngalah-ngalah nih ratu pokoknya. J. J, kenalan sih ya sayang. Loh, ki cah ki loro apa iki? Loh, kancamu mbok kepruk iki nyapa? Jenenge sapa? Cindy. Cindy. Kelas piro Sin? 8. 8. Sing iki sapa jenenge? Nivi. Aduh loro untu cah ketok iki. Jenenge iki sapa? Nivi. Nivi. Kowe jenenge sentelan iki nyapa? Nek apa sing pengen diomongke? Piye, Bu? Pripun? Oh, mboten nggih, lak kula. Nikor diapun itu diaturi foto. Oh, nggih, sing badhe foto, monggo dulur kanca. Nggih. Kelas piro cantik? Kelas 7. Kelas 7. Bapak Ibu niki do masih jilbaban dijogetke mboten? Joget. Oh, biyen temen to melu joget